cilik. Oh, kurang cilik to. Dua langsaku gender kok Gunung Kidul kok pales gendere. Masa semeter kurang cilik? Lu apik luwih cilik meneh. Ya. Nong nong. Nggih. Ning nong nang ning nong ning nong nang ning nong. Aki jenenge bawa ora pedhot iki. Pun. Saben bengi nyawa Maksa arep dienggok. konang lho krungune Iya. napa wau. Mateni te mau. Kot wis ngono kok. Nggih to? Iya. Nek ketok iki mau rate ya. Apa? Konang wis bener jane. Lah nggih to? Sing ora krungu kuwi rak ya salah dhewe to kuwi. Lah, persepsi masing-masing to, Mas. Awake dhewe ketok rek bener. Bener kok kula wau. Omahe Pak Arno ki Nek umpama dhek muni kotang berarti kan salah mereka mendengarkan. Ya, betul. kok malah mbok cethake. Oh, dienggo. Yen ora pedhot to. Oh, ngodan. Nggih. Tinggo ya Mas Bageng ya. Tinggo ya. Nggih kula nggo. Pun kula anggap kathok mengki kula nggo. Kuwi lho Gong dienggo ben ora yuk kanca ora ngono terus. Kene iki urung kambades. Koyok sia-sia. Lajeng, Om Do, Mas Do. Nyawang seniman-seniman do rukun ngene iki. Rukun apa padu rukun. Rukune seniman ki ngene iki, Gom. Tenan. Mare kok bar iki aja ya disere kali. Kok nek cerita kono su. Aja kaya ngono seniman iki sing apik. Ya wis ben wong carane Piye, golek piye, pangan Wong dhewe. ngembang kok lingkis. Iki dimidhangake Pak Duwer iki. Ayo Pak Du. Om Do. Angger lep ora mlebu patak watu. Pokoke manut sing mikul Pak Du. Pokoke. Kuwi dagelane wong geneng asline. Lho, priye kuwi? Wong geneng netan ABC lho. Iki wonge dipirsani lho, Mbah. Ampun ngoten. Yen memajang Waduh suarane kene radio. rewet. Yo ben wong kayak mic ora entuk cerewet. Ngomong nganggo Nganggo apa? nganggo sak-sak itu Ya. nganggo Nganggo kotang iki mau. janur kuning. Waduh. Oh Marsono. Nah, pokoknya Gambang. kembang wae Waton. Gunung. Nah, duntang. bebas. Sing gender bunek apa kaya arek dodo, kaya arek ora. Monggo, Pak Jumari. Ma. Jumari. Jantai kula. Pacitan sarwe Apa keterangan musik apa? Iki ketoke gender nadaan. Drum kok. Apa? Iki kleru nih. Sing geder kleter. Hah? Boten kleru, Pak. Pun Apa nih? Larasane kurang. dalem Larasane kurang apa piye? iki niku laras bengkle ngoten niku. Ya ora apa-apa. Nah ini yang ditunggu-tunggu. Jatah sapa Mas Haris to? Mas Haris. Nah, Mas Haris monggo. Ya, Pacitan. Kula niku jane jiwa kula niku jiwa dangdut kok kon bawa niku lho. Oh, iya.